Ini Kang Tro, kita hidup di dunia itu kan cara caranya ditugaskan oleh Allah, oleh Gusti. Terus tugas dari masing-masing orang ini saja nih, opo tak saja nih tugas si urip menungsoi kan kadang-kadang bingung, jadi tugas urip ini yang opo. Ning dunia iki karepe opo Gusti Allah nugaske aku ning urip iki opo? Iki urip iki tugase opo? Iya. Ya manungsa kan. Makhluke Gusti Allah iki kan enek warna-warna. Ana manungsa, ana kewan, ana banyu, ana lemah, ana tumbuhan, ana angin, ana geni, ana sak pinunggalane mergo akeh. Lah sampean takok tugasku manungsa iki opo? Saiki manungsa iki eneke lanang karo wedok. Ya kan? Lanang karo wedok. Lah sampean saiki dadi apa? Lanang apa wedok? Nek sampean dadi wong lanang, tugasmu iku ngayomi wong wedok. Makanya aku nek ngarani wong sak sekti-sektine wong lanang ning alam donya kuwi sing anak bojone ra kaliren. Wes sewek ti kuwi, Mas. Percaya ora? Semono uga tugase wong wedok kuwi ngladeni. Nganaki. Macaki, masake, nyepake. Tugas bakti karo sing lanang. Mergo apa sing golek rezeki wong lanang. Wong saiki imbang, sing wedok golek rezeki, sing lanang golek rezeki, sing ra kupen sapa? Anake. Nah. Padahal kodrate jenenge wong wedok kuwi nek diwehi anak ngrumat anake, diwehi omah ngrumat rumah tanggane. Mek wong lanang tugas tanah yo imam, imam ki mimpin. Mimpin kuwi kowe kudu tanggung jawab penak ra penak makmummu. Ayo ana saiki wong saiki lho wong wedok do lungo dhewe-dhewe golek penguripan dhewe-dhewe ya to. Sing lanang nang omah. Bali. Engko bareng njaluk cerai apa-apa. Nyalake. Lah sing salah ki ya kowe wong tugase sing kerja ki kowe, salahmu wong wedok mbok wehi kebebasan. Wong wedok kuwi yang diwehi kebebasan, Mas. Kaya widodari nemu selendange kae iso mabur, Mas. Ya. Tenanan. Iya. Akhire wong lanang kuwi mung diwehi weling. Mas besok yang kangen aku nyawa ngombulan. Nomor kode es mabur aku nanti mau ketut. Tapi luar negeri ya. Kaya ceritanya ya. Joko Taro. Joko Taro. Saya kan udah selendang kapal terbang. Lah saya gigi. Nama bulannya wis temok ke selendang iku zaman saya gigi Mas. Jadi bebas. Jaman rong nemokke sepeda, oh lah kok ning pawon, Mas. Ngurusi anak, manut ning wong lanang diperintah ya manut. Nek wis temu selendange, nek kesadaran dirine ora dhuwur, Mas. Wis apa wis mabur. Radang. Ngerti kayangan wis to, yo wegah bali kok. Iya. Ning kono petuk dewa-dewa ganteng-ganteng. Foto nanti deh, sama gini cerita gini mau muter, cerita gini bolak balik. Tugas saya uang nguripi ya, kui nguripi paling penak. Nek sampan pengen golek tugas saya uang nguripi nalam dunia jadi opo nguripi. Sampaian nguripi
anakmu, keluargamu, kok anakmu nguripi anake meneh, nguripi putumu ya ta? Sampan nguripi wong liya nguripi sampan, nek padha saling menghidupi, kuwi jenenge tugase wong urip. Lek nek padha-padha saling nguripi kok ya padha tukaran. Wingko lak mesti enek sing kaliren oleh-oleh. Mergo ritme kehidupannya terputus. Makanya dia sarankan ojo pisan-pisan medot silaturahmi, rezekimu melok susah. Betul-betul itu. Iya mergo kuwi. Mergo nek silaturahmimu saya ombo, rezekimu saya okeh neng dindin duwe dulur. Orang duwe sangu sampean dolan yo disangoni yo lek sangu yo lek beras yo lek tetek bengek. Lah ngono mbok padu kene mbok padu. Liwat lho lawang tutup kabeh. Tenan wis. Tutup dalan rezeki. Sopo ge? Tro bajingan. Tau tutup ae wis. Oh ya. Ya tak kecah kae. Berarti ngono. Mereka buat silaturahmi ini pedot. Perilakunya. Ya itu yang dinamakan ibadah itu seperti itu. Injil lah mas. Wabeh gerak yang menungso urip ibadah. Kan dia salah disalah pahami. Saman tak bukti kene gerak yang menungso urip kui ibadah. Bekti tak sampah tak tuti. Wong ibadah oleh apa? Pahala. Pahala. Yes. Sampean ambekan oleh apa? Urip. Urip. Sampean mangan oleh apa? Marah. Mripate sampean melek oleh apa? Delok. Iya to. Kupinge sampean ra buntut oleh apa? Krungu. Iya ora. Tangane sampean oleh apa? Ya iso gambar, iso nulis, iso macul, iso ngarit ya to. Oleh to. Oleh. Sampean mlaku oleh apa? Temu tujuane. Mesti wong mlaku kuwi duwe tujuan. Ndak. Makane kuwi diarani ibadah. Mergo enek oleh-olehane. Pahala ning ngono ya. Lho ya iya murah kok. Bukan hitung-hitungan sekian. Ya sakaran nek jangkamu rada adoh berarti engko tujuanmu ya rada adoh. Berarti kan bukan besok. Pahala besok diuntuh besok enggak tahu itu kan ya sekaligus itu kan kita melaksanakan ya buat salah satu ibadah yang di pertama ditanyakan kui apa diarani sembahyang ya sholat nek cara islame padahal wong sembahyang kui nek wong wisik ya mas sembahyangi sembah sang yang pekti neng sing gawe urip. Ana sing arani sembayange manembah neng ayang-ayang. Ayang-ayang ki berarti kelakuane dhewe. Ayang-ayang ki ngikuti gerake dhewe to? Betul, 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 betul. Kelakuan, kelakuan. Iya, kelakuan itu ya. Akhlak makane ajarane paling tertinggi akhlak. Budi pekerti. Lah kuwi sing ditekokke pertama so. Kelakuanmu piye nalika urip? Gak percaya sampean. Nek wong mati pertama sing ditakokne, wong iki apik apa ora? Yo ora. Sae nggih. Sae napa? Mboten. Kok apa wong mbok enek panggah jawab? Sae. Ben apa? Ben iso dadi wong apik meneh. Iya kan, yeah. Bar kuwi kok takoke gremeng-gremeng paling nek wong wis rot wis bar dikubur gaweane ngopo to jane. Iya ora. Iya iya. Lha makane akhlak budi pekerti tata krama kuwi nentokne sing dadi syafaatmu. Makane nek pengin slamet terokno nabimu. Ya. Terokno para ulamamu, para sesepuhmu, para kiaimu, terokno kelakuane. Itu namanya syafaat. Iya toh. Oh, ya betul. Berarti doktrinan syafaat itu ya seperti itu. Mengatakan siapa Tuhanmu.
Kuwi gak ada. Kuwi wis otomatis nek. Kabeh wong ngerti lah dadi takon. Lah iya. Dari wong mulai kate ra tau turu kok. Ora tau ngantuk kok. Wong nek rokep atim kuwi wis melek terus kok. Apik elek dicatet. Wis ngerti. Apa meneh Gusti Allah Maha ngerti malah. Ngerti wis rasa ditakok. Lah ngawu ditakoki sapa to? Lho kuwi ati urip mesti sing gawe urip kok. Apa jeneng menentukan? Kelakuan itu enggak dicantumkan gitu lho maksudnya. Ya enggak. Nah. Akhlak lek wis kuwi. Sembahyang ibadah kuwi kan kelakuan. Diarani apa gerakmu makane duwe pahala kuwi. Ibadah tujuannya pahala. Ibadah itu ibarat gerak. Makane wong urip kuwi sing digoleki utama kuwi alasan. Kowe ambekan alasanmu pengen urip, kowe mangan alasanmu luwe, kowe ngombe alasanmu ngelak. Kowe ibadah alasanmu pengen ganjaran pahala. Masalahe nek ora diwe pahala jarang-jarang wong saiki mesti maido. Nek wong dhisik to gotong royong kuwi sik terenten gentenan. Saiki wong gak maido. Iki nek belajar Jawa. Darane Jawa kuwi Jawa, darane Jawa kuwi ngerti, darane ngerti kuwi paham. Gak pinter lho, Mas. Paham. Yen wis paham mesti iso memahami. Yen wis ngerti iso ngerteni. Nek wis iso ngrasa mesti iso rumangsa, iso ngrumangsani. Wong Jawa iki mung ngono tok. Makane sak donya iki sing enek pulo Jawa ya ning kene tok Jawa. Dari jaman dhisik pusate ajaran. Pusate jane iki ane dhewe iki. Makane sing duweni adab, adat, ajaran budi pekerti iki ya ning kene tok jan. Jok dhisik. Niki marai saiki wis lali ki ngono. Lali itu apa dilalekne mbuh iki apa nglali kira-kira ya kuwi lho. Ala bingung kuwi aku. Bingung. Lah nyatane bareng dienekne fenomena sing kaya ngene, kaya ngene, kaya benturan alam ngene terus akeh perdebatan zaman semakin seperti ini ternyata wong ya bingung. Iya. Yeah. Iya kan? Iya. Nek wis bingung kok lak eling. Uang kuwi yen urung dibingung ke orang ndang eling. Makanya dibingung ke sik lagi eling. Edan sik lagi waras. Uang ngarmuni waras nek rong tau edan. Kok iso ngomong kowe waras? Wong kowe rong tau edan. Yo to. Wis tau mumet. Kok kowe iso muni bener wong kowe rong tau salah? Salah ya. Wong ilmu itu ilmu kuwi gumantele kanthi laku. Nek ora laku ora gumantel ora paham. Mung diceritani tok nek gak paham. Lakonono kok nek wis iso nglakoni terus iso maknai kuwi akhire iso ngrasake, akhire nek wis mbok rasake kuwi paham. Padha wong urip iki, Mas. Dilakoni sik diperjuangke tenan-tenan usaha semampune baru kuwi hasilnya iso dirasake. Aja utuh langsung mbok rasake. Okay.